Kita connect dulu. Mereka kayak aku gak tahu. Ojo joroknya itu. Ojo joroknya aku gak mau. Ojo joroknya. Ini karpet. Kalau mau manis itu. Arab tambah. Bulan apa sih? Iya. Jamnya bilang. Kenapa udah? Kok pentingan orang itu Kurang dalam. Tenang ini. Aku menuju orang tamat gambar. Bakal kupat Lah kok piye? di patik pinang. Nanging ono sakti ngiring taman aku. Yen kowe sak loro prasok sing bisa untuk mergo ono taman gambangan aku lah dan sabun gambane kenapa ini debatnya kelampah rosak lawas kesan kalau mapan ngontenipah kontening mana kalau mereka buatan jakai raus tersebut dipasang sebutnya jadi sidik barat bener sotos itu marah pak pinang sido yen ngono aku kan bangga dulu itu sak loro ono ing taman belambangan ini supaya kuat sopo tangan saya tas nanging aku kedua ini penjaluk marang besar panuran menompo mestine gue wis mapan ono ing taman belambangan aku iki dutaning Sri Ranting Majapahit bakal kendarat Adipati Minangsi perkawis menikah sampai menggaring pulau karyan kiaci ugar penjeringan saged ditulungi kematan pulau sangat ya kan ing ngarep aku kono bakal paling itu marang pusatku nggih paring pitulungan nggih sak liya-liyane kok sak yo ya tegese kok ana ming ditulungi tok mengki nggih kula nggih nganggur nggih terus pripun kok apa ya Masa kalau kalian mbak Yus yang nganggur boten penak banjur bakat kulku paling tetulung marang sakku nggih dipun tulungi nggih dipun kok nganu ngaruh matur nggih Cek. kalau kok isin kok date ora tau duwe isin kok isin lah kalau isi nak kamu kok kakang zaman lengkap besar aku lah belum tepung marang nggih kula wae to banjur kalau itu Piungan kok piungan ki kono kae. kalau punya wah itu Niku ra kula. bukan mbak Yus pulang saiki aku pengen tulung sing cepet banjur aku bakal tetulung sing cepet Panjenengan menika kados pundi? Ingkang naminipun nulung menika nggih kula menika nderek panjenengan dipun betotan pundi-pundi kula nderek. Dipun sampi ngaten lho Kang. ngoten iki Gose sampai
tembung ana tembung ngarep sak liya-liyane uga tetulung. Apa siramu sak ora nduweni rasa tresna marang aku? Ya niku dadak tanglet lho, jenenge Surabawa menika lak inggih sampun mangerta. Nanging aku yo pengen nut. Apa yo tenan kowe nduweni rasa tresna marangku? Damar. Oh ya tresna marang aku. Nek banget piye lewat ngaya iku piye kan? Nek kurun, nek petang tresnane diajeng kuyengan. Kula isin panjenengan kula kakang kula. Aku yo isin kok diajeng. Iya. Ada neng siramu sak loron sakuk bakal diturun aran anggonku bakal maju Senopati Majapahit kendarat Adipati Mirak. Aku uga manut kang dadi panyusun. Baik. Kula manut. Arep mangkono. Angan-anganku mama kakasing ati kamu konku wong loro kang antuk jampi kalayo ananda Sikap saka muri yo ngono kok diajeng. Biru cepat darah bulan Asar luhur ning bangsa dina tansah budaya mancing Surabaya kampung kali hasil yen pengen urip prihatin kuwi tenan kang dadi kandhang diajeng matur apa Terus nang Suara suling ngomong nang suarane kembang lagi kembang bayang rasane ngati saya munda ayam yang ono-ono kepenak penyenggol-nyenggol itu rasanya kurang. pulang ya mau ayam kok isin kok. Penyakit ya oleh kok diajeng. gandes luas merah Salah
Gak ya aku yang melu. Kapan ayahku tak yo bingung saka ngendi. Sopo itu? Apa muda sa Makanya sampai kantor. Gua sekolah. Mbak Yusrin aja kok. Aduh, wah nanging eling aku uga paling sabar Lain tak jangan jono ngendion. Tapu sih ge. Wong ge boten tapu derek pagi kan kau. Ya urut. Mongko janji karo aku yen aku bakal temeka kene meneh. Wo wau janji pun kasen. Kuwe, Kowe mah dheweke saiki kok malah nglungane apa piye? nggih. Diajeng wae to puyengan. Kowe ana ngendi Cahayu? Kok menawi nembe Siram. Siram. kamar mandi. Kae nggawa mek apa ora mbok ya wangi sulan. Oh, Wae to puyengan. Kowe ana ngendi? Loh, kan meeting ora. Karo sapa kowe? Mbak keburu. Telepon ya. Yun, Nun. jarine dhewe kene kok ana swara krengket-krengket. Oh, kenika sabar di bakul mie ayam. Kita matur rombokane. Sampeyan iki kuwi sapa? Bakul mie ayam kreket-kreket rombokane. Sapripun? Supriyo rasane ngatiku, coba kae. Oh nggih, nggih kula. Saya Kepenane lho kae. Boten diduk cupi.
Pangapunten lho Rai. Ana apa ngono? Ketiwasan. Ketiwasan kepiye? Ketok dhisik kok enten pawongan bagus punika. Sepisan meneh balen ana. Wau kula semerep wonten pawongan bagus. Ana lanangane jero. Aku ngendek. Kaya ngono. Nanging mau lho. Kae to bojongan wong wedok sing ora cetha ngono. Iki nek nomen nggih. Lho, Calon garwane Minak Jinggo kok. nggih. Nah, sengae. Kowe ngerti yen ana wong lanang Inggih. lagi ngopo? Wah, mekewet ngoten kula lajeng ngatur. Kok pegawai piye? Pekewet. Kula ndak jenengan duka kalih kula. Menawi anu pang suweni piyambak. Wah, Ora kok yo. kesabaran ora ya. Diajeng wae to poyengan. Cobong yen pancen kowe ora ana kancane kowe mrene wong ayu. Oh, mereka. Yen kowe ora gelem mrene, apa kelakon lawang iki bakal tak dobrak ngono. Kayo Kula ora ya. yen ngono mesti ono anak Inggih. kula didobrak ayo. Wah, enggak. Lha nek ora ya. Pasirai kuwang apa? Wali manjeng sama Tamar bulan wong kaya kowe kepiye minaji mani mlebone taman lungguhan kewan marang garwa sakarone yen ngono kowe karep ngas kaprawiran ayo tandingono aku Tamar bulan Duto pamungkas sang Witoraping Majapahit sing bakal bakat mendarat Minak Jinggo ana ing Majapahit ayo tumung kula marang aku sak redamu bakal tak ladeni kowe Damar sak jangkah Damar kula bakal wah
durung nganti putih kulitmu ewan dene kowe menurut sapa juring peperangan supaya aku bisa sasak menang aku gak bisa bilang jangan ayo taman orangane tak tamengi yang pancen nak jinggo sekti pondok bakal tak tamani pusaka weh Boten apa-apa ora. ora Boten apa-apa. mana kaya didik rondo tangan bulan Coba ki mriki. yen kok ngarep ora apa-apa saiki milih kok mburi bisa maneh pinak jinggo yen pancen pusaka kuwi bisa tumomoke awak tak takoni sekti pondok pinak jinggo tak no Ah, boten apa-apa ora. Ontome ora. kok cocok iki apa ning sing suwe Aduh. kena gamane damar wulan Pun. damar wulan piye pinak pusaka ratu momo lan mula saiki karepmu piye Aduh King Senopati sak jangkah bae ra bakat mundur najan aku bakal dadi pandang nek kena tak elingake bali ae maca poe yen perlu taman maca poe tumrakan karo minak singgo pisan meneh tak baleni Aduh King Senopati aja kan bakal mundur sak jangkah mulai ayo tindak jinggo nunggu mana aku tak suwanke ning Pojokane aku ora sudi Ampun. Sina ora. ayo tak nuruti kapak-kapake kok berita kowe lagi ke taman tanganku wae wis lewat lampun ngono aku lumah apa meneh yen kendi tamanku Menika ora. Ha. iku ya apa iki Ani kriyen kok iki. Apa manjine? ora nek iki sesuk ngrajang Bang Oh nggih. ayo lak paman kang dadi ciptaan yen pancen kowe kuat nampani iki saka ing Kadipaten Blumbungan yo kuwi kae lambangan. mendang-dang dhewe kowe kuat nampani kaca si kuning aku bakal meguru batangmu ngono tangkeping jojo kataring bau tatati lakon mati dengan nyawane urung tak nyatane mati kok jam bolak-balik Oh, pripun? kekayan damar bulan wis bongkong Nggih. ayo Pripun? men diolor-olor gagah ayo bali Monggo pelajaran. Nanging aku percaya menawa Titi Wanci ki Kakang Damar tunduk Titi Wanci suwananing sang ayunaning Gusti. Ayo.
bareng-bareng nyuwun marang Gusti Kang Atarya. Muga-muga kakang Damarwulan kali-kali. Ono apa? Panjenengan kantor. Aku ora. Iya, aku kene. Mentak Sak mestinipun. Sak mestinipun menawi panjenengan dalem menika mboten saged. Menang bangsa sang Rudis. Pergane opo? Sang Kanjeng Adipati Minaksu niku satunganipun sapa ingkang Dadi pusaka ku ora bisa tumomo ora jajane ku nak duwe sifat kandel kang doyone mangit tapi. Paitolan iki. Mestine kowe ngerti sak loro. Rene mapan ning taman gambangan terus. Kula saka iku aku kowe ngarep wujudno. Yen pancen kowe sak lengbe terus nomor Damarwulan. Atur. Apa pengawasan iki nak? kakang sinten kenan menika dipun srantu wonten ing papan. Tak ngenteni wong ayu. Pita sedar mayang kiri sejajar yang mandang kali bangsa yang Asia Menika pacaripun Kanjeng Adipati Minaksu. Dadi kasektene minak jingga kang awak bulut saka loro. Sing iki arane banjur tak tompo kula tangi kusawa iki aku bisa entas karyo minangka dutane Majapahit. Paitolan yen ngono aku bakal tandingan marang minak dan ora ayu aku ora bakal Kakang Damarwulan sosok anggone Kanjeng lawan sang Rudis. Majapahit.
Sopo sing datang. Gotiak. Jempul apa makan? Bumi kurang waktu. Sopo? Engko sithik wis ana. Ora kok aku teges buntuti sampean nanging aku kautus kalian Kanjeng Ibu Endang Sunase supaya mupati ana ing papan bumi kadangku tuwa kamar lupa Yen ngono ketok meneh cetok. Mana kowe? Nyemoni mangan. ora teges aku nyemoni nanging Kanjeng Ibu melih marang aku kan bupati ana ing Kraton Majapahit nanging aku mangke kepung gelar anggonku bupati nanging nganti titiwanci saiki aku belum mangerteni ngendi papan duduke Kraton Majapahit engko sithik wis ana Sing piye? apa sampean ngerti ngendi to papan duduke Kraton Majapahit Jaya Wara. Iki sedulan nang kamar. Aku aduh sepai Gunung Tengger. Ninggalake Gunung Tengger. Nah, supaya ndek sedulurku pun kamar. kudune sing mupadi kadangku tuwa damar kula kuwi aku dudu kowe Jaya Wara. Kowe ngapan menawa kowe ngadhe kamar. Apa buktine? aku duwe bukti ya aku putrane Kanjeng Ibu Endang Sunase kudune kowe mangerten Ini sana. Ditepungake wae. Aku ora nang sepai sing adine damar ulah. oh kok darane Iya. yo jan mangkono semono wae aku ditepungake aku jenengku Udo Tilarso saka Padepokan Parang Dadi Ngono ya. Upang gurung bucek kulit ilang bagus. Mending. Rono. Anggon iki. Iki sing ditamar belas. oh yen pancen ngono kekarepanmu Topno Jaya Kawijayan aku ora bakal mundur sejan bakal tak lateni ini ora sepuro kena tangan kuwi wis sempurna ayo kita perang tadi yo Oh
Aku atok sing balung penting. Iya padha kali sapa padha. Ya ora beda. Aku jaya. Kakak tak. Umaro kakakmu iki aku dicaya kaedah. Bakal tamake Pak. Siap. Wah. Sampai sana. Siap. Wah. Iki kakak coba. Kaya ngopo kaya kakak ya. Ora apa. Ya lu kuwi sing bawa. Iki perkara aku karo kudur kangen. Kowe aja melu. Kowe wong tuwa. Kowe aja melu-melu. Mempeng ya mempeng ning sesuk dipake. Sik. Sing iki bocah melu-melu perkaraku. Aja mung siji, telu maju bareng. Sing tanganku. Sik. Wah, rungokno aku lho. Aku iki dalange ora dirungokke. Sik. Kowe sapa? Aku ra kudu dilakso. Kudu dilakso kowe. Kudu rangin. Kowe saka pertapan Lali mesti. barang. Gantungan. Saking petapan gantungan. Kowe saka saking Gunung Tengger. kowe putrane Ajar Pamengger. Kowe ya putrane Engkang Sunase. Ya, karo Begawan. Nek Begawan kok iki dalange aku ora tak cateske ora tak kandhani. Mangerti yo. Yen kowe iki sek kapernah anake Kakang Nyuwun pangapunten. Pamengger. Panjenengan niku sing Lah iki tak genahke sik. Aku kuwi biyen kuwi pepatih ingkang minulya ana ing Majapahit. Aku iki Raden Patih Haryo Lo Gendher. Gusti Patih. Heeh ning biyen saiki dongkol. Oh, Mantan Utawa utawa bekas. mantan penjahat menika pepatih dalem ing Majapahit. Banjur anak patih lho Gendher. Iki Iki- sapunika sampun mantan. Oh, mantan. Nek iki anak kulinan sing bagus iki. Ditepung iki. Menapa rikala semanten panjenenganku kathah korupsinipun mangan duit rakyat ngantos dipun pecat. Wong mangan sake diunake digaglak. Sik. Ditepungke iki putraku sing bagus jenenge. Lho layang Ah, kae sing rada dhuwur tepungno ke sana sing gleleng tur bagus dhewe. Putrane Rekyana Patih ingkang minulya nalika semono. Kula pun Rekyana Patih Lo Gendher. Nah, nek Lo Gendher kan ngene ya, Dek. ngene, kowe aja ngandhake yen kowe iki turune Kartoletra. Wis ngene. Saiki Saiki putih Rekyana Patih. aku kuwi sing kepernah pamanmu. Tak genahke saiki padha lungguh. Aku tak lungguh nang dhuwur wong aku iki patih. Gembel. terus-terusan Kowe putrane Kakang Pamengger karo Robi. Tunggul Manik kok Pamengger. Tunggul Manik karo Endang Lasmini sing kowe putrane Kakang Manik karo Sumase. Endang Sumase. Mangerti yen kowe iki kabeh sejatine uga pancen isih trah. Tunggul Manik malah sejatine kowe iki anake Patih Maudara. Kowe nguni.
Kakang mau dorong. Ora mau gemah ning mau dorong. Dadi kowe iki sedulur tunggal bapa liyan biung. Kula kalian pawang menika tasih sederek. Iya, saiki ra kulan wong wis sedulur kok. Mas, Monggo Kang Mas. aku njaluk ngapura ya, Den. Ah, kuwi. Oh. Sing gedhe pangapuramu ya aku duwe dosa marang siramu ya Kang Mas. Tiba padha-padha ya, Den. Kok kaya lagi-alan. Alah. Ning ora apa-apa. Iya. Kabeh nglonggoni nglonggono rebutan luput kuwi apik. Mangerti yo. Banjur kok kowe bocah sak loro terus padha dedekan ki mau rembukane perkara apa le? Cak Banjur. Oh, tak bisa king. Niat ancas tujuan apa bagian. Mas, si Kamas Damar. Ngupati Damarulan kakangmu. Kadangmu tuwa. Banjur telugi kula Kanjeng Patih. Kula niku tebih saking Gantungan dipun utus kaliyan Kanjeng Ibu Endang Sunarsih Heeh. kapurih ngupadi kadang kula sepuh Si Damarulan. Damarulan. Lah kuwi yen kowe ketemu karo Patih lo gendeng. Patih ayo iyo gendeng. Kuwi wis pas lan sak trepe. Pas kados pundi kira Patih? Aku kuwi isih kadang karo Kakang Tunggul maneh. Karo ibumu ki aku ya tepung. Iya. Terus kowe kaping pindhone bakal ngupadi to goleki kandangmu werga utawa sedulurmu sing jenenge Damarulan. Mangerti yo? Allah tanpa rupa. Tilas Patih lo gender iki uga katelah mara tuane si Damarulan kadangmu tuwa kuwi mau. Aku kuwi Dan Kamas Damar menika putra mantu pendiri. ah iya tunggale anakku layang kumitir lan layang seta. Lho anakku Anjasmara. Putra putri panjenengan. Iya. Ning wah topat ngandake ewohaya. Ning kowe adrep lho arep ketemu karo kadangmu Damarulan. Mangerti ya? Tak kandhake sing paloka yen sejatine Damarulan dina iki wis tumenangane paloka. Kok banjur padha tekon kan? Rumaos kecalan kadang kula Damarulan pun pejah. Lajeng kewan Patih. Ingkang mejahi menika sinten? Bloko rehne ginelak dening swasana tak kandhakake yen matine si Damarulan kuwi mau dienggo pengewan-ewan ana ing alun-alun Majapahit. Kisara. Bila leres kula panjenengan dados ngendikanipun pun Rama Patih lo gender menika wau. Nah iya aku mesti bener. Dalang. Dalang ya. Kamas Damar. Wong sinten? Mangerti yo. Nalika sak bubare tak dadekake manten si Damarulan lan anakku sing ayu dhewe Nini Anjasmara dijak sowan ana ing Majapahit rene ngabdi Majapahit. Ana ing Majapahit ratu Majapahit ki trutrak. Nek tembunge wong kasar ngono trutrak. Ning rene ratu ya mung Tukmis. Prabu Brawijaya. Prabu Brawijaya kuwi Tukmis. Ira anakku sing menil-menil. Kuwi tuwa rasa tresnane. Rene tresno ratu duwe pangwasa Damarulan digawe digoleki lupute. Terus matine nggo pengewan-ewan ana ing alun-alun Majapahit. Nek ngaten kula nyuwun pamit Bupati. Lho badhe langsung. Sabar, sabar. Kadang saiki Sedanipun Kamas Damar. kowe ora nrimake patine Damarulan kowe. Semanten ugi kula boten narimaken sedanipun kadang. Yo, yen ngono yen kowe bakal males karo Wiran, bakal malah syukur patine Damarulan. Kelora kono Majapahit, bedan Majapahit. Iya terus. Yo, hati-hati. Semanten terus Pak pamit badhe mupan mati. Jangan Majapahit ning sabar itu. Calon karang apa? Set tak bakal.
ngerti bae. Mongkok. Remen itu loro. Pikirane bapakmu kuwi 6 menungso ora. 27 menungso. Malah Kula pitados egeng kono. yen ngono ngene. Kados Yen to nganti ana kasile utawa kasembadane bocah loro kudu renane lan kudu dirasa. nggih. Suwe mijet wae ranti patih lo gender layang seta layang bukti ana Mojopahit. Ana Mojopahit. Yen nganti ana bongkone bocah loro awake dhewe ora kelingan. Piye lakukan? Keplok, ayo dijunjung waktu wae. Ye, kalau diiritasi perak, ye. Dibanding apa dijunjung iki? Ayo kaya wong nek minul ya jambatan. Kalau dijunjung iki, ayo. Yo, ayo, aja kesuwe. Aja kesuwe. Yo.